Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagum dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in amma ba'd. Dumateng para pepunden, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu, pono ing pamawas mulabdo ing pitutur, para alim ulama, para kiai, kakung, putri, ingkang rinten dalu tansah sumanding wonten ing kitab suci wahyunipun ilahi, minangka panuntun saha kiblating panembah ingkang satuhu dahat kinabekten. Para satrio satriyaning nagari pangemban pangembating praja, ingkang tansah dados pandam-pandam ing kalutase, ingkang satuhu Dahat Sinudarsono. Para rawuh kakung putri ingkang winantu ing suka basuki. Nggih awit saking lumintuning budyastawa saking Gusti ingkang ngakarya jagat. Ingkang babar daya pangaribo kang tumanduk dumateng kula saha panjenengan satemah. Kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing ngriki paharjan kanthi kebak den kararjan miwah kapakasorasan. Mila bujolan puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem pepodo Gusti. Di Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi mugi pangajep mugi adicara wonten ing siang punika wiwit purwa madya ngancik tepanganing usana manggih rancak niskala nir ing sambikala. Selawat salam boten katalumpen tansah kunjuk dumateng memaniing jagat mustikaning bawana boten sanes abung panjenipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ika sampun paring pinten-pinten patuladan arupi syariat agama Islam. Nak nun, caos ningo, bilih panjenipun Bapak Giran Telaibu Sri Sedayu, wonten ing rikalenggahan punika, netepi darmani ngasepuh, angentasi karyo, amolo krama agen ingkang putra, putri kinasih, ingkang apeparap, Diah Ayu, Harjumi, Eka Sri Anggayani, daup kanan kalian desang bagus, Oka, Cahayana Rahmansyah putra saking panjenipun Bapak Nur Salim dalah Ibu Ani Rukmawati saking tlatah Tulangan Sidoarjo. Mugi lumantaring berkah pandonga saha pangestu saking panjenengan sedaya temah temanten kalih bagya mulya sakinah mawaddah niwah warohmah. Minangka cecala keparenga kula ngaturaken runtutan ing adicara ingkang sampurin antam mekaten angka setunggal nggih pambuka ditilaksana kalih wasan pustaka suci Al-Qur'an ingkang mangke badhe katuraken dening panjenipun Mbak Umi Salbiah. Dungkap ditilaksana candhaipun atur pasrah sesulih saking keluarga Bapak Nur Salim amasrahaken ingkang putra. Ditilaksana candhaipun nggih atur panampi sesulih saking keluarga Bapak Giran. Saperluhan nampi pasrahipun saking keluarga temanten kakung ingkang dipun sulih selerani panjenipun Bapak Maulana Suhada kadherekaken kalian doa panutup utawi barokah doa. Dungkap adicara pamungkas nggih dahar kembul, dahar sesarengan, dahar walimah ingkang sampun kacawis wonten ing sasana buka. Bilih sampunipun sampun samapta, sampunipun sampurnaken, sumangga sesarengan buka adicara punika kanthi waosan bismillah Basmalah Suratul Fatihah utawi Umul Quran sumangga ingkang anggadhahi kapitan sanes lut kapitayan panjenengan sowang-sowang. Ingkang angrasu agami Islam sumangga kula kanthi Syai'ulillahi laumul Fatihah. Agunging panuwun ingkang tanpa pamindhan kula aturaken awet wawasan Suratul Fatihah punika adicara sampun tinarbuka. Tunggap titilaksana candhaipun nggih wawasan pustaka suci Al-Qur'an ingkang dipunaturaken panjenenganipun Mbak Umi Salbiah. Wekdal kula aturaken sawetahipun sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wakhtilafil layli wan nahar la ayatil li ulil albab. في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما
Ingkang bagya mulya punika kala wau wosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang dipunaturaken panjenenganipun Mbak Umi Salbiah. Mugi handatusno seserpanipun temanten kekalih nggih nyobade nambut silaning akrami wonten ing madyaning samudra bebrayan pinaringan kanugrahan saking Gusti sakinah mawaddah warahmah. Matur nuwun. Dungkap titilaksono candhaipun niki atur pasrah sesulih saking keluarga Gung Bapak Nur Salim kepareng hamasrahaken ingkang putra ingkang kajibah minangka sulih salira saking keluarga Gung Bapak Nur Salim wekdal kula aturaken sawetahipun sumangga.